Siputa. Ayo Mas Popey. Joget Mas Popey. Ih, saware. Patang dedet lali mangan nggoga ati kang kebak pacoban Ya yo, ya yo. iki awan apa bengi kebangetan uripku iki Gusti paring ngomati kesang kula bakti katocan Ya yo, ya yo. renjang kula tumut cinta bapak ibu Piye le? sampun boten wonten ayo Betapano atimu Gusti tansah ana ing sandingmu Kowe besok bakal mulya kanthi dalan kowe adol suara apa pancen wis nasib urip iki tanpa bapak nelong sodroning batin aku dadi anak yatim SLB Budaya. Enak lo mas Setia Ayu Audio Kobe video syuting terima kasih. ayo ayo petang dedet lali mangan buka ati kang kebak pacoban iki awan apa bengi kebangetan uripku iki Gusti paring kesang kula bakti katocan renjang kula tumut cinta Waduh, aduh. bapak ibu sampun boten wonten Ayo ye Betapa atimu go Gusti tansah ing sandingmu Kowe besok bakal mulya kanthi dalan suara Pripun. Piye kondisine piye? Kaisa. Aman ya, aman ya. Aman. wis ta Dereng. apa pancen wis nasib urip iki tanpa bapak Pade. Sama. nelong sodroning
Mbak nuwun lho Mas. Matur gunge parane kang tanpa pamimbar.